6 juta oleh 3 barang. Peh apa ae kuwi? Nomor 1 lemari gerabah 3 pintu. Bahannya kayu jati iki. Jati asli apa ora? Nek ra jati rasa dibayar iki. Sor dhuwur metu lawange. Kayune jati. Sik to, Mas. Piye? Kok dhuwur men to? Iki tinggine 2 meter 20, Mas. Lah mlebu omah to. Iso ki knockdown. Knockdown iki piye to? Iso dicepot. Oh, ngono. Ki nomor 1. Ya. Gerabah 3 pintu. Oke. Nomor 2 iki. Apa? Lemari baju 3 pintu. Bahannya kayu jati. Beh, iki. Kayu jati, sap-sapan, gantungan ngene iki. Nah, kayune slip kayu jati. Sing nomor 2. Heeh. Nomor 3 tawa sing terakhir iki. Apa iki? Ada TV, ada akuarium kena iki. Minimale lancine papan. Beh. Kayune jati, ukurannya 1,50 meter. Beh, gede berarti. Gede, engko gak ada akuarium mau TV ya iso. Beh. Piro ki nge, Mas? 6 juta tane 3 barang. Telung barang iki. Telung barang 6 juta. Lah iki umpama Mm-mm. ketereng pun aku nang Boyolali ongkire piro, Mas? Ngene berkafur itu ya, Hah? Boyolali, Tegal, Cilacap, Brebes, pokok Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir. Tenan apa ora iki? Ya rata tapu wong cangkeme. Weh, api amanah ya. Amanah. Beh. Lah cara pesene piye? Langsung diketik nih bio profilnya berkafur itu ning sor foto profil like, tulisan WA-me iki to. Heeh. Dilewek 1 kali terhubung karo Mas. Beh, kepenak to? Penak Mas paket 6 juta oleh 3 ngono ae. Beh, masuk ya. Masuk. Oke, ngono paket 6 juta dapat barang ya. Dan istimewa lho. Jos.